Nanti Kang Bung mlebu sik. Kang Bung mlebu. Pun, wis. Nah, Salim. Mama Dion dah. Saya bagi lah mantan anyar ngendi kuwi mah. Gelek-gelek kena tak kira mantan anyar ngendi kuwi mah. Sekarang kasih nah. Satu nah, pinter anak ibu. Nah, satu. Nah. Playgroup. Ide, naruh ide. Patang tahun. Patang tahun. Ya awas tapi berhenti. Ada tidak? Sumpah ada enggak sama yuk. Tak kira tak salah mikirnya wis tangan iku. Nah, kasih nah. Nah, yuk. Iya, Dok. Iya, Le. Kanan-kanan Novi. Nekel. Sakit apa? Sakit apa? Langsung dan mereka nomor ceritanya ya. Orang jam 12. Akhirnya nang bidan sama nang anu. Buka bidan aku. Lomba. Terus tuanan kira zaman itu orang gitu. Jadi langsung kan nyaman. Oke, pindamun. Keren ya, pisang gue ya. Nah, pisang boleh. Ini ki rupanya biru, kalau dia. Lah nek dene biru kan iki biasa lho. Jadi ki watu to, panase ki watu. Aku yo ora tekan. Aku di ketinggian, Ki jenenge ki ora oleh, nggih pengalaman elek itu wesan malah dadi baby fever. Soalnya aku ngejlok kok bare ngeget lho. Soalnya aslep apa iso adem, tapi kok panase langsung ngeget jenenge ngono. Soalnya ki tak baby fever. Karepku ki gendak gen mudun aku mau. Ternyata malah kleru ngono kuwi, jere. Ora nek wong kabeh kok. Iki lek sakit bengi ngono Allah. Termometer itu wis 1,5 jam tak cek atek-atek. Iya, aku langsung duwe dhewe termometer ki. Saya enggak ya rada kuatin. Kisan kuwi tenan rek. Iki terus bingung gak bingung. Pilih si anu, tiga langsung nek Sampai aku nek ono sama-sama. tapi lebih nanti dong cuma nek iki malah nemen aku barang le aku ngasih nek dokter Pindo
Dikane Pak ini. Karek iki terus anu lho, malah yang